Dalu Kang Gareng. Nggih, wilujeng dalu Mas Kulub. Nggih, seger waras nggih sedaya keluarga. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sing penting sehat niku Mas. Leres. Wong sehat ki larang regan. Nggih, kudu sehat, seger waras. Ana lho Mas sing awak sehat kene gak waras. Stres ora mumet. BRI kaya. Monggo nderekaken jenengan. Monggo. Napa keparengipun semoga Kula tak nyobi anake sapa mawon. anake sapa? Nggih, monggo. Ya Mas, anake sapa? Kok celuk napa? Bonang. Non Bonang. Didarno, kelingan? Ayo. Ya. Tak lilani yen kowe lunga kawalingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni waktu kowe mulai malang larani ati ora gawa duit malah nginggol bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa apa ora kelingan janjiku semono omah gedhe iki wis ra brubuh piye aku ora neteske elo nyawang anak saya gedhe ra gede kowe bali lunga bayi oleh Kilo laras. Tak lilani kowe pamit lunga nalika akeh panggoda negeri aku wis ngati-ati bakal jogo weling mulan janji